Sing nganti ora lumrah aku ya gumoh aku. Ngene lele. Lah penyanyi Kediri ke? Hah? Penyanyi Kediri ya? Lah kae kan termasuk anu carane kilaf. Wahyu. Kilap. Inisial Eni ya. Tak bacok kowe. Inisiale ora digenane bosok iki. Inisial ora digenane wo. Ya Caca ra ngerti lho le. Lah nek yo kok inisial iki W P E R. Ya inisial Eni. Tak culek pisan. Asem. Kowe ngopo? Kowe guyu kowe. Melu kondangku kowe, ha? Bosok iki. Lagi melu iki melu guyu kowe kenal karo jenenge kuwi mah bosok iki.